Akbar sholat. Sholat arep tugu. Iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kes mau ya. Ngono to. Sholat. Oh, ya bener asline ngadep kiblat. Ndur ya. Ora ning arep tugu. Allah Akbar sholat. Sholat arep tugu. Iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kes mau ya. Ngono to. Sholat. Wah, ya bener asline ngadep kiblat. Ndur ya. Ora ning arep tugu. Allah Akbar sholat. Sholat arep tugu. Iki wis sejam punjul iki mubung-mubung kes mau ya. Ngono to. Sholat. Wah, ya bener asline ngadep kiblat. Ndur ya. Ora ning arep tugu.